kula kali jenengan itu adalah satu buyut. Oh nggih. Mbahnya itu sama. Nggih. Nah, Kula nyebut jenengan niku Dik. Nggih. Tapi kan nggih kan mboten sekeca to. Lek kula nyebut jenengan Dik Tantut ngoten to. Mboten apa-apa. Lah nggih mboten to le to. Lah apa-apa. Nggih Tut. Jenengan sampun pamit kali Bu Cari. Boten niki wau. Waduh. Yuswani jenengan pinten to Mas? 30 tahun ini. 30. Nggih. Oh, nembe 30 saya. Nggih, betul, Oh, makane 30. tasik 6. Nom ganteng janten nem. Aduh, cek ndang payu maneh. Monggo Mbak Niken paling jumeneng saking palengganipun. Mana di mana anak kambing saya. Biasa Mbak Meduh pemirsa penonton gue bengi niki sing diarep-arep sampeyan Kak. Alhamdulillah. Jenengan mboten saged mirsani sing mriko. Mboten saged kula. Lah nggih jenengan kan ketutupan son. Lah sing mriko niku suwai niki lho. Saestu kuwatah sangat lho, Pak. Nggih, nuwun saestu dalu. Selamat malam. Gitu, Pak. Jenengan krungu, Pak. Pripun? Krungu. Krungu no. Sing mriko selamat malam. Duh. Mriko Pak. Selamat malam. Pak Carik kurang dhuwur tangane no. Dhuwur. Iya. Nggih. Wau sing nyambut kula wau mriki niku Pak Carik. Pak Carik nggih. Nggih, wau kula langsung dibeto mriko. Nggih. Dibeto teng Langsung. pundi? Teng mriki lho, Pak. Oh, Darmi yen teng pendopo niki. Teng pendopo. Niki kantor desa, Mbak. Oh, nggih, Kantor kantor kelurahan, desa. kantor kelurahan. Nggih. Nggih. Mboten lho, mboten disugidar lho kula. Jenengan? Mboten lho, mboten Bangetan. disuguhi apa-apa lho. Lah. Teko-teko jak foto, Pak. Lah nggih. Ya, gak Lah apa-apa. penting fotone daripada suguhane Kak ya. Nggih. Kula tenan Mbak Niken selamat malam dan sampai berjumpa kembali dengan Tantut dan warga agung wonten ing Pandan Bandung. Nggih, sugeng dalu Pak Nggih, Tantut. nggih, nembe kala wingi dereng dangu menika panjenengan derek Mas Bayu wonten mriku, wonten daerah mriki nggih. Oh, nggih. Pas kula nusul nika. Lek gembas, tertib apa ora kowe? Mak. Kowe mesti anu kowe mesti arep mateni aku kowe mesti. Wah iya. Mangga Mbak Ya. Niken Nggih. ternyata nuwun sewu nek piyai mriki jarang sing ngertos. Ngertos Nek napa? kula kali jenengan itu adalah satu buyut. Oh, nggih. Mbahnya itu sama. Inggih. Panjenengan buyut itu nggih saking Ngawangga Klaten, kula nggih Ngawangga Klaten sami. Nggih, Jane sami. nyebute ngeten kula kali jenengan niku Mbak Yu. Nggih. Nah, Kula nggih. nyebut jenengan niku Dik. Dik. Nggih. Nggih. Tapi kan nggih kan mboten sekeca to. Lek kula nyebut jenengan Dik Tantut ngoten to. Mboten ampun Dik Tole. Ngeten. Oh, nggih Sisan, Tole. Nggih le, nggih le. Iya le, mboten Lah, apa-apa. nggih mboten tole to. Lah apa-apa? Nggih Tut. Ya ora apa-apa lho wong ya sedulur kok. Satenane niku nggih ngeten niku kok. Monggo aja anu nuwun sewu aja duwe rasa piye-piye nek aku nyebut beliau nyaki Mbak dan beliau nyebut aku Tole iki wis barang sing lumrah. Mergo awune tuwa kono, tapi satu darah dari yang buyut daya dan Ngawangga Klaten. Lah nggih, kula ampun diceluk budhe kali. Kali beda. Nggih. Nggih. Niku budhe nggih. Sehat, Mbak? Alhamdulillah sehat. Nadyan jenengan niku padet napa niku acarane mongko bengi niki mung sewengi tok ki leren delalah kok di suwuni tulung kali warga Pandan Bandung jenengan sagah budal. Nggih, pokoke kula libur ngoten gas kula. Oh iya. Nggih, tenan. Nggih, syukur nggih. Lah niki wonten panyuwun ngaturaken lagon. Ya, ngaturaken lagon nggih menika satu adalah Kusuma Wijaya, dua Tembang Kangen. Nggih. Sing penak sik ya Mbak, sing utawa sing langgam sik sing Tembang Kangen ya Mbak ya. Nggih. Cek. Halo. Ya. Ngeten mawon nggih, Pak. Oh, napa-napa. Ban niku dibanting mah mboten napa-napa.
Lah nggih, luar biasa. Jenengan ngucapke Mbak, selamat kagem marga agung Pandanandung nggih ngawontenaken bersih desa. Nggih ngaturaken sugeng dalu sedayanipun. Ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya pamirsa sedaya ingkang sami lenggah teng mriki khususipun kagem Bapak sinten? Menika panjenenganipun marga agung khususon buat beliaunya Bapak Hari, Bapak PJ Kepala Desa. Nggih, Bapak Hari, Bapak PJ Kepala Desa. Teng pundi Pak Kepala Desa? Ngoten menika wau, lha niku putrane sing sonten kala wau sing kepareng ngasta dados dalang. Oh, ngoten. Oh, nggih, matur sembah nuwun. Kalih Pak Ketua Panitia Pak Suprayitno. Nggih, Pak Suprayitno. Pak Carik. Matur sembah nuwun Pak Carik. Lah nggih, Pak Carik niku pokoke isih nem bagus ning Pak Carik. sayange ra ndek brengos. Niku Pak. Nggih, malah saya to Pak baby face. Terus sing Nggih. Pak Prayitno. Pak Prayitno. Nggih, Pak Prayitno lan ugi warga Pandan Landung. Pandanandun. Landung. Napa? Pandan Landung. Pandan Landung. Nggih, pun pokoke. Pandan. Ora apa-apa. Pandan Landung. Nah. Nggih. Pandan Landung Malang. Wakil Malang. Wakil Malang nggih. Nggih. Wakil. Wakir nggih. Nggih. Jane ya sampeyan nganu lho gelek lho mayak ning kene iki ning Gondowangi wis tau nderek Mas Bayu ning kono ku ya wis tau. Lah kan tem mriko Pak, mboten tem mriki. Lah nek ning temen iki nembe pisan iki ta. Nggih ketingale. Mula diajab sok benek bersih desa nimbali sampean meneh. Nggih kersane kula apal. Oh nggih. Lho nggih, mugi-mugi sedayanipun tansah pinarengan sehat selalu. Amin. Panjang umurnya. Amin. Lan ugi rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi sageta nanggap niken salindri piyambak-piyambak. Amin. Aku ora mbok promosekke. Kalih Pak, kalih Dik Tantut. Tole. Nggih, Le. Lah iya. Nggih, Tembang kangen rumiyin. tembang kangen. Nggih, dipun bawani Mbak. Monggo bawane terserah panjenengan. Ngampil Melatih Nuncing nggih monggo. Asmarandana nggih monggo, Dandang Gula nggih monggo. Asmarandana mawon. Asmarandana mawon, nggih. Iya, suarane ngantek kaya tenan kok. Acara menika wonten dalem kangge napa menika ngagem streaming panjenenganipun Mas Wawan Magetan. Nggih. Pak Kalih saking Mundu, Tulung Klaten. Nggih. Mas Samit saking Malang. Nggih. Panjenenganipun Mas Joko saking Klaten, terus Mas Joko Pengalasan saking Salatiga. Pak Gofar saking Mojokerto dan Semarang utawi Bujo Semarang. Wah menika nggih kepareng mirsani. Nggih, alhamdulillah. Lah nggih. Mugi sehat selalu. Nggih. Nenone nyangking pokor kanca nane menika Mas Nanang Pandanandung nggih. BA kula Mas Tantut kula mengke badhe duet kali Mbak Niken Salindri. Nggih. Lagune Mendem Wedokan. Nggih monggo. Ya. Masya Allah. Ya diaturke Mas Nanang. Ya panitiane. Isi
menika minta lagunipun Podang Kuning dari panitia penyelenggara wayang kulit nama Mailani Salon alamat Pandang Landung nggih menika caoske ya sandang kelaman pangan alhamdulillah Mbak pokoke penjongkone warga Pandang Landung wis kelakon siji wayangan aku bintang tamune Mbak Niken Salindri alhamdulillah jarang ngene duwe cita-cita kaya mengene hebate iki wis jarang banget lah iya nenung ya iku barana rima dipun aturaken tembang kangen karya panjenenganipun Bapak Daryanto ingkang seniman saking Blitar oh iya monggo dipun aturaken kawiwitan saking Orjen langkung rumiyin ya monggo dados ya lagu tembang kangen panyuwun saking bapak-bapak Linmas nggih lan ora lali kepedulian bengi iki disponsori dening Kadang Kinasih Roko Mas Bagus Sadiwa Mas Carik monggo pinarak mriki Mas monggo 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 Mas Carik Carik bagus sih nom dadi carik aduh kenen enggak iya sugeng dalu Pak Carik sugeng dalu kita tut matur nuwun nggih panjenengan kalian Pak Yanto Mas Nanang sampun pareng rawuh wonten gubuk kula semantun ugi Nadyanto payangane malam Senin sing rawuh lagi malam Setu ora masalah sing penting kedadian tetep wayangan kula bintang tamune Mbak Niken Salindri nggih betul jenengan putrane pinten sampunan setunggal ibuke Bu Carik nggih wonten niki wonten ten seberang kidul seberang kidul wonten mriko wonten ten berang kidul ki dalang berang kidul pundi
ten mriko ten Dampit. Oh, nggih, nggih. Wah, jan alhamdulillah. Jenengan badhe duet kalian Mbak Niken nggih? Nggih, niki wau dikengken kali derek-derek niki. Wah. Kula diprank niki iki dalang. Diprank pripun Nggih. nyatane Mbak Niken mancraki Mbak Niken. Oh, rasa anu wong Maksudnya Anu. pripun niku? bojone lunga ning Dampit kok. Kula niki kados ngreweli ngoten iki dalang. Ngreweli Nggih. pun. Ngreweli pun niki kados mboten. Oh, mboten mungkin. Kula yakin jenengan niku hebat kok masa. Niki wau bucare mirsani teng live streaming lho. Insyaallah ngoten. Nggih. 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 Jenengan sampun pamit kali bucare. Mboten niki wau. Waduh. Lek niku nggih berarti nggih mboten urusan kula lek niku. Nggih lek ngoten kula tak mandhap malih nggih. Ampun, Oh, mboten. ampun. Nek hukum panggung niku pokoke nek mandhap malih jenengan mungkin ndek bayar melih karo Mbak Niken. Ngeten nggih. Dengan lagune Kusuma Wijaya. Sampeyan kitunke kepada siapa Pak? Jenengan kirim kepada siapa lagu Kusuma Wijaya niku wau? Untuk ibu saya. Ibu jenengan. Nggih. Nggih, ibu siapa? Ibu Mary Wulandari. Oh, garwa napa ibu? Ibu. Oh, nggih. Ibu. Nggih, nggih, Nggih. nggih. Yuswane jenengan pinten to, Mas? 30 tahun Nembe ini. 30? Nggih. Oh, nembe 30 saya. Nggih, betul, Oh, makane 30. tasik 6. Tasih Aduh. nom ganteng jantenan. Aduh, cek ndang payu maneh. Lho, nggih mboten ngoten Mboten, kok. nggih, nggih, nggih. Wes, Nggih, ibu pun ya ibu mboten sios kemawon. nggih. Iya. Payu dagangane ngoten nggih. Nggih, betul. Lagune napa Mas? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Mau jenengan sebutne lho kok jenengan tanglet malih. Kok menawa nek beliaunya lali? Ya. Ya, mangga. Ah, pripun enten apa? Sik masih sik aja kesusu. Tenang sik. Ya, mangga. Oh, waduh iki. Nggih, kali ibu kula. Oh, kali ibu jenengan. Nah, buke dari ngrawuh mriki Kursa kok. kersane ku to mboten redeg niki kula niki. Kejawi mboten dredeg kersanipun wonten kenang-kenangan kalian Mbak Niken, kalian Pak Carik, kali ibuke Mbak Carik. Nah. Nggih, sugeng dalu Ibu. Oh, niki Bu Mary. Nggih. Oh, nggih. Nah, luar biasa. Ini kan badhe nyanyi ugi, Bu. Mboten. Nami ngaten juga nggih. Oh, nggih. Oh, waduh. Wah, betul dompet napa mboten, Bu? Wah, mesti yo go, mesti yo tinggal nang kono kok ya ora mungkin Lah, kok. malah justru niku kudune dibeto lho, Pak. Niki lho sampun beto tas. Oh, lah niku. Mboten kula niku Tapi mboten. isine ces-cesan niki. Lah. Maksudnya teng mriko kan mboten aman, ngoten lho, Nggih, mengke nggih. samare ngoten lho. Ya diaturke lagune Kusuma Kusuma. Wijaya. Monggo dadas ya. Bakar lan sopi puspita ing taman sari. Kusuma Wijaya. Oke, terima kasih. Matur nuwun. Matur nuwun. Tanduk mboten Mas Carik. Sampun. Sampun sabek. Sampun Nggih. sabek. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Nggih. Njaluk kethuke nggih, kethuk-kethuke gorene dilumahke. Tek-tekan iki lho. Lah iya. Kersane istirahat rumiyin. Nggih. Kula Nggih no jenengan leren sik. Oh iya. Mongso langsung loro kuwi nek ora. Lah iya. Iki panyuwune Manika Marena. Saking Bapak Solikin anggota Linmas. Wedeh. Minta lagunipun Asmara. Wah, Asmara apa iki? Nah, Asmara niku kathah kok, Pak. Asmara Ndana wenten, Lintang Asmara wenten, Asmara Miruda wenten. Ha iya. Pun kathah sanget. Menika saking Mas Naryo Manyaran ingkang miji ingkang nanggap kula tanggal 17 September saking Manyaran Wonogiri. Pak Tantu kula nderek mungon pokoke jenengan pentas selalu kula pirsani sukses selalu amin. Minta lagu mikun kelinci ucul nggih Mas matur nuwun. Wah ya. Ya ngapa aku tak nyuwun karo penjenengane genduk
alah diva diaturi jeneng saka palungguhane. Ya Spoti Mas, Spoti ya Spoti sik. Oke. Monggo Spoti. Spoti monggo gamelane siap nggih. Ayo. Nek. Ayo. Perang. Ini perang cakil gue sepot lho. Mutu rangsang. Lah iya ora masalah. Genduk. Ya sugeng dalu Nduk Cahayu. Sugeng dalu wajange Blimbuk. Lah nggih matur nuwun sangat. Kowe sida kuliah nang ndi apa leren? Leren sik ning taun ngarep kuliah ya Nduk ya. Nggih, pangestunipun. Kira-kira nek kurang ragat omong kowe ning Karangploso. Ning Karangploso ora masalah. Niku jenengan ragati? Ora, aku tak ning Klaten. Dadi pripun to? Wis dhewe-dhewe pokoke. Lah iya. Iki enten panyuwun saking Pak Litmas wong ngersake lagu Asmara. Asmara napa niku? Lah nggih niku wonten Asmara Ndana, enten Asmara Miruda. Panjenengan Pak, jenengan badhe nembang. Oh nggih, Pak Solikin. Wah, monggo. Kin, anakmu kin. Lah ya iki piyayine. Ngedeh. Wah, ya. Nggih, wadah jan. Niku hatene niku dianuri mengke ndek jeglok mengke. Nah, nggih. Diparingi mic. Wadah. Nggih, Pak Salah. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Asli saking Pandan Landung. Pandan Landung asli. Kelahiran Pandan Landung. Pandan Landung. Dados Linmas sampun pinten taun? Kinten-kinten dua lurah, Pak. Nun? Dua kelurahan mesti. Dua Pak Lurah gitu. Pak Lurah gitu. Oh, berarti 218 gitu, tahun. Pak. Wah, pun dangu sangat nggih, Pak nggih. Dangu sangat, Pak. Nggih. Berjuang kagem masyarakat nggih, Pak nggih. Nggih, Pak. Wah, kula Pak Linmas tetep kula dhisik-isik sebab rekoso gawean. Nggih, Pak. Nggih. Matur nuwun. Jenengan niku mau badhe nembang lagu Asmara. Bubuk Asmara, Pak. Walah. Nyanyi ki ambek, Pak. Nyanyi piyambak? Nggih. Kowe ra kanggo mudhun. Ya, nggih. Mudhun mriku to, Pak? Mudhun mriku. Ya aja. mboten. Ning ngeten Pak, saene. Nggih. Mungkin ndek sinden kula do nganggur kabeh. Nggih, setunggal mawon, Pak. Lah nggih, siji ra gitu. Damel syarat. Kok penak menar mudhun iki. Nggih. Kok damel syarat to, Pak? Nggih, damel syarat ngrencaki ngeten lho, Pak. Dalemipun RT pundi, Pak? RT 2 RW 1, Pak. Oh. Nggih. Pak RT ini namine sinten? Pak Nur Salim. Pak RW ini naminipun? Pak Yohanes. Oh, gitu, Pak. Garwanipun naminipun sinten? Sinten, Pak? Garwa panjenengan, bojo jenengan. Sriwati. Bu Sriwati. Mesti galak mesti. Mboten, Pak. Oh, mboten. Sabar, Pak. Oh, nggih. Nggih. Ya mangga dipun aturaken lagunipun nggih menika Gubuk Asmara. Seragenan lur. Saya gamelan mawon, Pak, nggih. Nggih. Gamelan. Nggih. Nggih, monggo dados ya. Ayo masyarakat Pandan Landung. Ini hari yaitu Pesta Rakyat tuh Desa Pandan Landung. Yang lewat aku kelingan bubuk gawe yen tak kolere ning bubuk asmara
sampeyan nyanyi dhewe nadyan dikancani ning iki bocah niki kan menentok blas ora Nggih. nyoro. Kula namung iya yo. Wonten napa weh? Niki wonten salam saking teman-teman Pak Dalang. Nggih. Nggih. Salam untuk anggota Limnas semuanya. Tidak ada lelah mulai siang sampai malam aman terkendali jaga semua gitu. Nggih, amin. Pak Dalang. Matur nuwun nggih, Pak. Ya, matur Nggih. nuwun. Nggih, waduh dedeh. Kin, anakmu golek iki. Ya, Pak Solikin. Weh, matur nuwun. Ya luar biasa. Nggih, sampun, Pak. Wis niki ya, wis Nggih. ora kanggo kowe jane. Ora kacek Tenan to? wis. Tenan ora diayahi dhewe kok masamu. Oh ya, mangga Mbak Niken, Mbak. Mangga ya sepati cah. Ya mangga. Mangga sepati sing apik. Atur. Luar biasa, Mbak. Nggih. Pokoknya jatahe sampeyan niki wonten panjenengan meleh. Napa? Enten sing ngersake lagune nggih niku Podang Kuning. Nggih. Enten sing ngersake lagune Ayang-ayang. Nggih. Enten sing ngersake lagune Lestari. Ya. Enten sing lakoke ngaturke nyuwun lagune Lintang Asmara. Nggih. Nyuwun lagune udah lah akeh banget iki pokoke wis pokoke. Terserah sampean sing ajeng nembang sing ndi. Napa nggih? Ayang-ayang. Manut jenengan mawon. Lah ibu-ibu kan lho, wah ibu-ibu. Ayang-ayang. Oh. Iya. Nggih, ayang-ayang. Nggih, Bu. Monggo. Iya. Diaturke lagune Ayang-ayang. Iya. Ya, iki panyuwun iki menika wonten panyuwun melih. Pada Pak Dalang wayang kulit ringgit promo semalam suntuk. Waduh, suntuk suntuk. Dari grup Pandan Landung minta lagunipun Sambel Kemangi. Nggih, nggih matur nuwun. Ya. Ayang-ayang nggih, Pak nggih. Nggih. Ya mangga diaturke. Mangga dadas. Ya mangga. Ayang-ayang. Oke. Sopo ta? Oke, terima kasih kepada mau istirahat lagu kurbiyin Mbak Niken. Oh ya, pro lagu nurung diaturke mengko ning manci gara-gara ya nduk. Ayo nutuk lakon sik. Ayo tak derekke Mak. Iya. Kuku sing tuwa gumalun ngending kang biasa ngabeki. Kawengku sagem jajan